Sayang, ngapain kamu di situ, Aku lagi nungguin tukang sayur. Tukang sayur? Mana? Tuh. Yo kon rene ta. Yang kosek to yo. Dipeluk kon munggah kon rene. Sabar. Oh iya. Kono ditini iki ditunggu sayur ndang masak. Aja ceringat-ceringu kayak wong nonton. Lah kok ndak keburu lunga wonge. Oh iya. Libur ya? Iya. Minggu libur. Apa sayurane? Ya kangkung itu senengane. Kungkang. Kangkungnya lek-lek teman. Aku kuwi nom merah. Eleh, nom. Kayak nyong kuwi nom. Ilih, kira ki. Kangkung. Kangkung beri. Masih kangkung, Dek. Masak apa ya? Tahu anak bonces sana, keropok anak. Tempe. Ini tempe nih. Ih. Mama mau ini. Apa sih kok? Aku. Ya. Apa? Dikit enggak tekan. Ya alhamdulillah entek. Makannya Mbak Uus. Laris manis. Tanjung Kimpul jagani laris. Nih. Anak cucu kumpul. Emang disuruh sama Am? Sama Sekolah libur, Mbak. Iya. Libur iki. Libur meliburkan diri. Lombok wis murah yo. Kira-kira Ibu. Gede-gede neram. Masak apa kangkung? Musim kungkang. Lah kan dibungkus ngarep ya apa kae? Jangan. Apa sih? Lain. Wis lah, gitu lah. Kok kurang, nyong? Rika sing kurang. Buncis pira rong Ibu? Awas robos. Iki bae lah sop-sopan ya. Bakso. Sop-sopan karo bakso. Heeh. Bakso 6.000. Sop-sopane kurang kaya iki yo. Ya wong ngurang Isine ya. barang karo bakso barang regane maneh. Wes 3.000 karo 6.009 karo 2 11 karo 5 16 karo 5 selekur karo 4 selawe 500 ya gawa. Borong. Ya us gawa us. Reka boleh teman. Dua siji dadi semene kae. Terima kasih. Sama-sama. Yo, let's go. Kita lanjut masak. Gak usah dimasukin kono, nggak muat. Yo guys, kita lanjut masak. Urung sarapan, urung masak. Ya, yuk lanjut.